Selamat pagi Bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pantik lagi di WGM ya Bolo. Spotnya ya nggak tahu ini gimana ini. Butuh lebu nih wae. Jangan lupa safety, pakai pelampung, pakai ban, dan berdoa. Semoga Allah memberi kita keselamatan dan rezeki yang melimpah. Allahumma amin. Saksikanlah suratnya Polo. Bismillahirrahmanirrahim. Paling yang ulam gusti. Sapa wei. Dah lah. Cik piti mili. Yang penting iwak sik. Ya, lah apa-apa. Padahal ngen rong meteran ya. Metune rong nyari. Gue tunduk lari sik. Lah. Lep muntah. Lah kena meneh iki. Iya apa ya cilik-cilik paling. Babon lo. Babon. Mayan. Macerumen. Ora patenmu. Bismillah. Iki wak meneh iki. Lah, nanti lah mah mabur lho. Iwak neh, Lek. Nah. Wecek esuk lagi esuk wis cek semangan wis sampe guys. Wis madiang. Lah kena. Enak panas lur. Oh, dipangan. Wis enak wae. Wis enak wae nyari bako. Yo iki cek jam hitungan iki iwak wis mangan. Bismillah. Lah kena iki. Kertas suwi lho ora kena iki piye. Ya. Nah, sirkar madang ya. Tinggal madang sih lur. Wah, mogok menian. Makan sarapan, Pak. Iya, iya. Wis rodeng. Dalamnya pun di pak? Anu, grakal. Grakal? Grakal. Sering nyepat mriki? Napa? Sering nyerep. Nggih, iki. Lah nanggung iki bolane pun kelep, Pak. Winginane dereng iki niki. Lah nggih. Kulo Yen teni pasen
Lek mancing nggih ijen kok. Kanca kula tentang gerang niki kok. Heh nggih. Kilur. Ini iwak iki. Nah, sak mene. Nah, dipangan. Iwak iki. Rongri. Udah potrak. Anjing ngotrak. Ngotrak. Udah ngotrak mulai. Nah, ngotrak-ngotrak wae sok-sokane. Petekan lagi. Nah. Mugi enek iwake kono. Lu. Oh, apa niki? Nah, nyantol. Nyantol, Bro. Iya, Mas. Wah, iso mentes iki. Wah. Dah kena dilok iki. Alhamdulillah. Babon bro, babon bro, duh kena tuh ya. Wah kesetek. Lur kesetek lur. Ur mboten ding ini makmok nggih nek. Makam ning ndop. Lur kok ora semono. Oke lur. Kita akhiri udah mendung. Cuaca mendung. Jangan lupa subscribe, like, komen ya, Lur. Hasil